Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi asma'in, summa amma ba'du. Para hadirin wal hadirat jamaah pengawasan ingkang kawula hormati, langkung-langkung dumateng Bapak Haji Sarjono selaku pengasuh pengawasan rutin menika. Alhamdulillah, monggo tansah sareng-sareng kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala menggah sedaya kenikmatan saha rahmat ingkang kita tampi sehingga kita tasih saged melampahi sedaya kegiatan aktivitas kita, termasuk kegiatan pengawasan menika insyaallah tanpa wonten alangan setunggal menapa. Shalawat lan salam mugi tansah atur tansah kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambahipun dumateng sedaya keluarganipun, sahabat-sahabatipun, lan ugi sinten kemawon ingkang istiqomah wonten ing margi dalan agama Islam menika. Mugi-mugi kita sedaya sakmangke bakal pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Para hadirin wal hadirat, para jamaah sekalian ingkang kula hormati, wonten ing kesempatan sonten menika kita badhe sareng-sareng membahas hadis ingkang nomor 19 saking Arba'in Nawawiyah, inggih menika ingkang bertemakan kados pundi kita njagi kedekatan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, menika ugi kula kinten momentum ingkang sae sanget bilih kawula panjenengan sami sampun mlebet wonten ing separuh akhir saking bulan Sya'ban, hingga berarti mboten tanggung malih kita bakal mlebet wonten ing bulan suci Ramadan. Nah, para jamaah sekalian, tentu ujripun tiyang muslim menika kedah menyambut seruan utawi datangnya bulan suci Ramadan menika kanthi nyiapaken sedaya perkawis ingkang kedah dipun siapaken. Menawi wonten ing salah setunggalipun hadis Rasulullah nate dawuh, ya baghiyal khairi aqbil, wahai para pemburu kebaikan, aqbil, sambutlah bulan Ramadan menika. Terus estu panji kita menika dipun perintahaken untuk menghidupkan syiar
menyemangati umat Islam lan paring pepeling dumateng sedaya bahwa Ramadan sebentar lagi akan tiba. Nah, termasuk ugi kita secara rutin ngawontenaken utawi tolakul ilmi kados ngeten menika adalah salah satu cara kita mempersiapkan diri secara fikriyah, secara ilmu, supados sakmangke ibadah-ibadah kita saged semakin berkualitas. Nah, hadis ingkang badhe kita bahas menika dipun riwayataken dening sahabat Abdullah bin Abbas. Bilih wonten ing wanci menika waktu itu sahabat Abdullah bin Abbas menika tasih alit, tasih anak-anak. Nah, mila Kanjeng Nabi anggenipun dangu menika ngagem kata-kata ya gulam. An Abdillah ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala, saking Abdullah bin Abbas, kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku nate ana burine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, mongko nuli Kanjeng Nabi dawuh, ya gulam, wahai nopo sih nek sakniki nek nyebut tak cilik iku nopo biasane? Nang. Le. Nek rada kasar le ngoten nggih. Wahai anak kecil, wahai anakku, ya gulam, inni u'allimuka kalimat. Aku kepengen menehi piwulang marang sliramu kalimatin kelawan pirang-pirang kalimat, beberapa ajaran. Nah, menika berarti panci secara khusus Kanjeng Nabi menika napa nek cara seniki istilahipun nglegake paring pitutur dumateng lare ingkang tasih alit ngoten nggih. Ihfazillaha yahfazka. Ihfazillaha, jaganen Gusti Allah, yahfazka, mongko Allah bakal njaga sliramu. Ihfazillaha, jaganen Gusti Allah, tajidhu tujahaka. Tajidhu tujahaka, sliramu bakal nemoni Allah iku tujahaka, selalu membersamaimu utawi ana ing sandingmu. Ida sa'alta, nah mula nek kowe njaluk, fas'alillaha, njaluk marang Gusti Allah. Wa idza sta'anta, lan nek sliramu njaluk tulung, memohon pertolongan, fasta'in billah, mongko njaluk pitulung marang Gusti Allah. Nah, iki bagian awal. Nulis lajengipun, wa'lam, lan ngertiya wahai bocah, annal ummata, sak temene sekabehane menungso iku, lau istama'at, sak umpama ngumpul kabeh menungso, ala ayyan fa'uka, supaya iso paring manfaat marang sliramu, bisyai'in kelawan suwiji-wiji, lam yanfa'uka, mongko ora bakal iso paring manfaat marang sliramu, illa kejaba mung bisyai'in kelawan suwiji-wiji, qad kataballahu laka, sing wis ditulis dening Gusti Allah laka kanggo sliramu.
Semua orang andaikan berkumpul untuk memberikan sesuatu kepadamu, itu tidak akan bisa kecuali apa yang sudah Allah tulis jadi milikmu. Berarti berlaku kosong sulibun. Wa in ijtama'u ala ayyadurruka bisyai'in, saumpama sekabehane wong iku padha numpuk berkumpul ala ayyadurruka supaya paring kemadharatan bahaya marang sliramu bisyai'in kelawan suwi-wiji, lam yadurruka mongko ora padha iso memberikan madharat utawa bahaya illa bisyai'in kejaba kelawan suwi-wiji qad kataballahu alaika kang wis ditulis dening Gusti Allah alaika ing ngatasé sliramu. Jadi sebaliknya nggih, meskipun semua orang itu hendak mencelakai kamu, hendak memberikan bahaya kepadamu, tapi juga tidak akan terjadi kecuali apa yang sudah Allah takdirkan untuk kita. Rufi'atil aqlam, pulpen wis diangkat. Pena, maksudnya pena pulpen wonten mriki niku catetane Gusti Allah wis diangkat. Wajaf fatis suhuf lan lembaran-lembaran catatane Gusti Allah tentang takdir niku wis jaffat, wis garing. Hadis riwayat Imam Tirmidzi, wa qala hadisun hasanun sahih. Hadis hasan sahih. Nah, nuli wonten sebagian riwayat ingkang masih satu kesatuan kalian hadis menika ingkang dados tambahan. Nah, wonten ngandhap kita serat wa fi riwayatin ghairi Tirmidzi, dan menurut riwayat selain jalur Imam Tirmidzi, sebab panjenengan pas Kanjeng Nabi ngendikan menika sing ngrungokke kan wong pirang-pirang, ceritane ngoten nggih. Nah, nek Imam Tirmidzi krungune gur tekan dhuwur niku wau. Nah, menurut wong liyane sing yo ngrungokke, nah kira-kira ngoten nggih. Ihfazillaha tajidhu amamaka. Jaganan Gusti Allah, mongko sak temene Gusti Allah ana ngarepanmu. Ta'arraf ilallahi firrakhai, kenalono Gusti Allah firrakhai nalikane sliramu bahagia kepenak, ya'rifka fisyiddah, mongko Gusti Allah bakal eling marang sliramu nalikane sliramu lagi rekoso. Nah, rumusé ngoten nggih. Dadi nek pas seneng niku bersyukur utawa eling marang Gusti Allah, maka Allah akan selalu ingat kepada kita saat kita sedang kesusahan. Wa'lam lan ngerti yo annama akhta'aka, apa-apa sing bakal kelewat marang sliramu, lam yakun liyusibaka, ora bakal ngenani sliramu. Jadi maksudnya perkawis-perkawis sing pancen Gusti Allah sampun menentukan ora bakal ngenani awake dhewe, nggih, niku ora bakal kena. Mau ana wong meh ketabrak sepur kurang sithik kae. Lah napa kok ora kena? Sebab karo Gusti Allah pancen boten ditulis kena. Makanya ya kelewat, ora kena tenan. Nah, kosong langsunipun wa ma asobaka, lan apa-apa sing wis ditulis dening Gusti Allah bakal ngenani sliramu, lam yakun liyukhti'aka, ora bakal kelewat. Lah mlaku lewat pinggir lapangan dek yo ana cah do bal-balan dek yo nendang tantremen kena. Nah iku bapane padahal kene iki kur lewat yo mau liyane aku sendiri akeh sing lewat pirang-pirang kan ngoten nggih. Ono wedhus bareng yo ora kena.
Dan aku liwat dan malah pas kena balik kena raiku. Lah pancen wis ditulis kok pripun. Nah, wa'lam lan ngerti yo anak nasro sak temene kemenangan iku ma'as sabri sartane nyartani kesabaran. Wa annal faraja lan sak temene kelonggaran iku ma'al karobi mesti nyartani coba musibah. Wa anna ma'al usri yusra lan sak temene nyartani kesusahan yusra inggih menika kemudahan. Nah menika kalau jamaah sekalian hadisipun radi panjang ananging kula kinten secara makna boten terlalu sulit untuk kita pahami nggih. Kirang langkung menika terbagi menjadi dua bagian atau tiga bagian. Nah, cobi kita bersani kemawon langsung rincianipun wonten ing ngandhap. Pertama, perhatian besar Nabi Muhammad SAW untuk memberikan nasihat kepada generasi penerus. Nah, ini salah satu sisi lain ingkang saged kita pendet nggih saking pelajaran hadis menika bahwa Rasulullah menika dalam hal berdakwah menika nek cara saniki istilahipun menyasar semua kalangan. Terus ingkang sepuh-sepuh nggih mesti ingkang napa jenengane usia muda ya termasuk beliau dakwahi. Nah termasuk juga ternyata anak-anak pun tidak luput saking perhatian beliau khususnya masalah inggih menika memberikan nasihat. Nah mila samangke Bapak Ibu saged pirsani wonten ing riwayat-riwayat nggih Kanjeng Nabi niku remen sangat kalian lari-lari alit. Ketika udah cilik-cilik ngoten niku seneng. Nyun sewu kadang-kadang nek wong saniki malah sok nyeneni wae ngoten nggih. Mungkin anake sapa to? Padahal anake dhewe padahal. Lali. Nah Nabi niku mboten nate, dadi kados napa wayah-wayahipun nggih Hasan, Husain niku diajak ning masjid. Kadang-kadang rame-rame, kadang-kadang gojek-gojek, malah Nabi nembe sujud dicengklaki, malah Nabi nembe ngimami nyambi gendong. Jadi memang pribadi yang apa istilahipun tidak menakutkan bagi anak-anak. Kula nate maos tulisanipun salah satunggalipun ulama asmanipun Syekh Abbas As-Sisi tentang fitrah utawi naluri yang bersih dari anak-anak untuk senang pergi ke masjid. Menika beliau berpesan jangan sampai itu dihalang-halangi. Jadi nek wonten lari-lari kita cek cilik-cilik seneng nang masjid, itu kita kondisikan malahan yang seneng. Alah kok gojek, lha nek cah cilik niku nek ora gojek malah bahaya gitu. Lah nek wong tuwa gojek lha niku rada memang dunia anak-anak, dunia bermain itu fitrah. Jadi napa wonten lare alit kok seneng karo masjid niku lawang kita nek wis gedhe koyo ayak wong masjid niku angel gitu. Lha iki mumpung bocah-bocah bisa nang masjid kita dukung. Malah nek perlu disetelke nopo ngoten nggih, disetelke film sing apik-apik ngoten nggih, film-film Islami napa-napa sing membuat mereka terus bertambah hatinya ke masjid. Nah, itu dulu kalau rumiyin engkang langsung dipraktekkan dening Kanjeng Nabi. Nah, maka termasuk niki hadis ini adalah salah satu bukti bila Kanjeng Nabi memberikan perhatian kepada generasi muda. Nah, mila boten mengherankan menawi kita pirsani generasi para sahabat menika kathah sangat ingkang memang betul-betul dari generasi anak-anak dan remaja. Nah, kalau saiki umur remaja lah ngoten. Bahkan garwa beliau
Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha niku kacake kalih Nabi pinten taun? Ngertos mboten Bu? Pinten kacake karo Kanjeng Nabi umure? Kathah sanget nggih. Dados Kanjeng Nabi menikahi Aisyah menika kirang-langkung usia 52 atau 53 tahun lah. Dan Aisyah baru berusia 9 atau 10 tahun. Bisa membayangkan sih. Umur saya ketelu nikahi cah kelas 5 SD. Iki kira-kira karo putune apa karo tapi memang nek piantun Arab menika anu nggih terutama sing estri wonten niku memang lebih cepat dewasa. Awalnya nggih gede. Dadi SD kelas 5 kelas 6 wonten niku wis remaja kok gede-gede wonten. Nah artinya napa banyak sekali dari kalangan sahabat ingkang sudah muncul kepahlawanan dan ketokohannya dalam Islam bahkan ketika usia tasih enem. Kados Aisyah, menika terus ugi wonten Abdullah bin Umair, wonten Abdullah bin Amr bin As, termasuk Abdullah bin Abbas niki, panasan ingkang masih generasi masih betul-betul masih muda. Nah niku sebab Kanjeng Nabi betul-betul memberikan perhatian dalam dakwahnya terhadap generasi muda ini. Menika pertama. Ingkang nomor kalih inggih menika pesannya adalah menjaga Allah. Nah, napa maksudipun menjaga Allah? Nah, mriki kita serat inggih menika pesan agar kita senantiasa komitmen utawi berpegang terhadap perintah-perintah Allah dan komitmen dalam arti menjauhi larangan-larangannya. Terus itu maksud dari menjaga Allah. Bukan berarti kok Gusti Allah butuh dijogo, bukan. Tapi maksudnya kita memahami perintah-perintahipun Gusti Allah, terus kita lampahi. Kita memahami larangan-laranganipun Gusti Allah untuk kita jauhi. Secara umum ingin menika aturan-aturan Allah ingkang ada di dalam agama Islam menika semaksimal mungkin bisa kita jaga. Nah, nalikanipun kita berikhtiar kan saestu njagi aturan-aturan Gusti Allah menika monggo langsung dipun jawab wau dening pengendikanipun Kanjeng Nabi yahfadzka, monggo Gusti Allah bakal njogo sliramu. Menawi dipun bahas sekedhik secara bahasa Arab nggih, kadang-kadang nek wonten susunan syarat karo jawab. Nek kowe ngene mongko ngene, nek kowe ngene mongko ngene. Nah, niki nggon hadis niki bahkan mongko niku mboten enten. Mongko niku nek bahasa Arab biasane fa. Wa idza napa fansop, fanopo. Niki fa niku mboten enten, menunjukkan Allah langsung memberikan balasannya saat itu. Ketika awake dhewe njaga Gusti Allah, saat itu juga Allah juga menjaga kepada kita. Tapi nek mongko nuli niku tesih wonten anu niku. Jarak utawi jeda waktu. Nek kowe ngene engko tak jajake, lan engko. Nek eling gitu. Jengko. Lah nek ini ndak pakai mboten ngagem mongko, mboten ngagem nuli, tapi langsung. Nek kowe njaga tak jaga. Berarti memang menika satu kesatuan. Nalikanipun tiyang kita menika ikhtiar kanthi saestu njagi komitmen terhadap aturan-aturan Allah, saat itu juga Allah menjaga kita. Nah niku ihfadillah yahfadka, ihfadillah tajidhu tujahaka. Jadi kita akan menemui Allah ada di hadapan kita. Terus kita sebagai manusia akhirnya terjaga saking sedaya tipu daya saking setan, laknatullah alaihi. Kan kathah nggih nek sebagai manusia sing senengane godaan dari setan niku werna-werna. Baik itu dalam bentuk hawa nafsu,
apakah hawa nafsu dalam bentuk harta benda, dalam bentuk perbuatan yang haram, dalam bentuk syahwat, dalam bentuk nopo kemawon, sing jelas jenengane godaan setan niku werna-werna. Lawan bapak kita Nabi Adam alaihi salam kemawon tergoda dengan budaya saking setan, saking iblis. Nah, mila jaminan supados kita tidak tergoda dengan tipu daya iblis adalah dari kita sendiri sungguh-sungguh menjaga terhadap aturan Allah. Nah, ini wonten ayat saking surat Al-Ahzab ingkang memperkuat nggih menika, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Wahai wong-wong sing padha beriman kabeh, padha bertakwa marang Gusti Allah, wa qulu qaulan sadida, lan ucapno kelawan ucapan-ucapan sing bener. Nah, terus kita diminta bertakwa, berkata yang benar. Apa yang akan Allah berikan kepada kita? Yuslih lakum a'malakum. Mboten nganggo mongko sudah niki. Gusti Allah bakal yuslih mbagusake, memperbaiki akmalakum, amal-amalmu. Wa yaghfir lakum, lan Gusti Allah bakal mengampuni dzunubakum, dosa-dosamu. Otomatis itu langsung. Terus para jamaah sekalian, jebule ternyata nggih, zat ingkang bisa membaguskan amal kita menika adalah Gusti Allah. Termasuk zat ingkang menghindarkan kita dari kesalahan, dari dosa-dosa, satu-satunya adalah Allah Subhanahu wa taala. Syaratnya apa? Kita sungguh-sungguh bertakwa, sungguh-sungguh menjaga perilaku kita. Niki mungkin berlaku dalam semua bab. Apa sing marake dakwah kita sukses? Apa sing marake kekurangan-kekurangan kita dipenuhi oleh Allah? Syaratnya sama. Sing penting takwa karo Gusti Allah, komitmen dengan aturan-aturannya. Kalau seandainya ini kita bawa ke dunia bisnis, nggih ngoten. Apa sing marake hasilnya bisnis dari apik? Kekurangannya ditutupi dening Gusti Allah, kurang-kurang modalnya diutangi nopo tika pakai kurang modalnya itu. Ketoke nek dihitung secara manusiawi ini dihitung-hitung ketoke ora tekan gitu ya. Ketoke nek diukur-ukur secara kemampuan iki kok ora tekan ya. Tapi kita komitmen serius, sungguh-sungguh, Allah nanti yang akan membaguskan hasilnya, Allah juga yang akan menutupi kekurangan-kekurangan kita. Mulane para ulama harokah biasanya pun memaknai amal utawi dzunub menika mboten namung dimaknai dosa nggih, tapi semua kekurangan-kekurangan kita. Awake dhewe niki ajeng tumindak napa kemawon, ajeng tumindak apakah yang pribadi, apakah keluarga, apakah masyarakat, mesti nek hitung-hitungan niku mesti kurang. Nggih napa nggih? Ajeng dadi nganten rin ngitung modal nganti alune napa mboten? Allah wis pokoke teko nikah ngono wae gitu. Alhamdulillah ternyata Allah cukupkan. Nah, itulah sebenarnya maksud dari wis penting maju bismillah, napa istilahipun komitmen dengan aturan Allah, engko amalmu akan diperbaiki, kurang-kurangnya bakal dicukupi. Nek kabeh niku ngenteni siap gerak, semua fasilitas penuh dulu, orang bakal kelakon. Maka Allah nanti akan menjamin. Nah, nikulah maksud secara lebih luas nih dari Al-Ahzab 70-71. Nah, selajengipun kalau ingin menika masalah memohon kepada Allah, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Nah, niki kula kinten panci perlu kita biasakan nggih. Sing jenengane ndonga nyuwun marang Gusti Allah niku ketoke perkara gampang tapi meneng-meneng angel lho. Kadang-kadang awake dhewe niku aku
aku lah terutama kula pengalaman nggih. Nek donga niku sok kesusu. Nggih napa nggih? Malah kadang-kadang menungso asline ora ndonga, apa ki wis tak waca. Padahal Allah itu ud'uni astajib lakum, kowe njaluk wae aku tak wehi. Tapi ternyata enten kemawon perkawis sing marake mbah godaan setan, mbah mboten khusyuk, mbah mboten konsentrasi, akhirnya ora ndonga. Riyen nate mirengaken ceramahipun Hakim nggih, Hakim nate dawuh ngeten. Orang berpikir doa itu untuk mendapatkan rezeki. Padahal orang bisa berdoa itu sudah rezeki tersendiri. Sebab enten dawuhipun Kanjeng Nabi, ora ana wong donga niku kok ora diijabahi niku mboten enten. Mesti diijabahi. Ya gur ana sing langsung, ana sing ditundase sesuai karo kersane Gusti Allah, sing pas karo kebutuhan kita, ana sing diplungkuke sok ditokke ning akhirat. Dadi mboten enten istilahipun wong donga niku kok napa jenengane Allah aku wis tak rewangi nangis-nangis. Wis tak rewangi ndonga ngapalke kaya tekan seki ora diijabahi. Mboten enten. Tidak ada itu. Semua doa kita pasti diijabahi. Simple, idza sa'alta fas'alillah. Nek njaluk sadurunge engko njaluk karo manungsa, pertama-tama njaluknya Gusti Allah sih. Nggih, mboten berarti maksudnya ngeten nggih, nek njaluk ning manungsa niku kan maksudnya memang manusia sebagai perantara. Nek arep njaluk KTP, njaluk napa ya pancen kudu ning Pak Lurah utawa Pak Camat nggih. Tapi kita memohon dulu kepada Allah, ya Allah mudahkanlah urusan saya. Kula niki kudu entuk KTP sesuk sebab KTP-ne malah ilang. Lah sesuk iki kudu ngadep Pak Lurah, Pak Camat, padahal paling lambat sesuke kemana. Nah, pertama yang kita minta Allah dulu. Ya Allah, mugi panjenengan paringi gampil urusan kula. Nah, berarti sesuk lagi sowan kene Pak Lurah. Upamane ngoten nggih. Nah, bahkan menika Kanjeng Nabi anggenipun dawuh nggih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha. Supaya kabeh sliramu kuwi do njaluk kebutuhane marang Gusti Allah, hatta yas'ala sis anak lihi idza in qata'a. Ngantek nek sandale pedhot njaluk marang Gusti Allah. Yo sewu, kok nanti nopo dereng donga, ya Allah sandal kula bedat ya Allah. Dereng to? Nah, kok dilakoni dibedat gesek berarti. Niki perintah Kanjeng Nabi ngoten, nek pengen hadis setunggale bahkan untuk meminta garam dapurmu. Ya Allah, uyah kula niki nek saniki minyak nggih. Wah, ngomong minyak ini malah merah itu merokok. Tapi kita minta kepada Allah, gitu. Mintanya kepada Allah. Ya ora ketemu digawe sithik karo Gusti Allah, lumayan dipenuplok ndok gembak kan lumayan. Itu cilik. Mintanya kepada Allah dulu. Sadurunge kita menyalahkan manusia, sebelum kita menyalahkan orang, pertanyaannya adalah kowe nek ndonga wis njaluk turun nglawi karo Gusti Allah. Ndak apa-apa disampaikan saja kepada Allah, ya Allah kula nyuwun supados napa boleh minyak goreng, pertamax, pertalin sebarang napa jenengane regane sing mboten usah dhuwur-dhuwur, tur gampang, tur dan sebagainya. Minta kepada Allah. Mungkin sebelum kita nyalahi ngomong, evaluasi ini sisi tok. Kowe wis tau kurung ndonga njaluk ngomong kuwi gampang. Nah, mula mungkin dipraktekke nggih. Ibu-ibu niki nggih. Ya Allah, kula gak mboten saged ngomong goreng, kula bakar mawon sedaya. Nek dodol gorengan piye lah bakar gitu. Repot. Nah, maka ini sebenarnya ajaran akidah yang paling dasar Bapak Ibu sekalian. Bahwa zat yang maha ar-razzaq niku dudu Pak Presiden, niku dudu Pak Menteri, dudu Pak sinten kemawon, yang maha ar-razzaq inggih menika namung Gusti Allah.
Kuncinya sebenarnya di situ. Ini ajaran-ajaran yang sangat mendasar tentang akidah niku. Nah termasuk niku masalah pertolongan. Nalikanipun Gusti Allah sampun memberikan pertolongan, maka tidak ada yang bisa menghalangi. Nah sebab ngeten wonten menapa kok niku kan sebenarnya satu jalur doa minta tolong. Wonten menapa kok niku diperintahkan secara tegas kepada kita, sebab Gusti Allah menika pancen sebagai Al-Khaliq niku remen nek mirsani wong niku ngrumangsani ora iso apa-apa kejaba kelawan pitulungane Gusti Allah. Sebenarnya itu yang diinginkan. Berarti kosok bali ini nek ana wong kok rumangsa Allah aku tak rasa ndonga, aku ora patek perlu Gusti Allah. Seperti itu naudzubillah, ini kesombongan yang membuat Allah akan murka ya seperti itu. Terus Gusti Allah niku remen nek mirsani kula panjenengan sami kok ngantek nangis njaluk supaya diampuni dosa-dosa kita, njaluk supaya diberikan kemudahan di dalam kehidupan kita, njaluk supaya regane lengo murah ndok lah barang-barang lah pokoknya ini. Itu semua memang ya itulah justru ujian kita sebagai seorang muslim. Jadi itu nih saat dari kita nyalahke menungso, pasti manusia yang zalim banyak pasti. Tapi sebelum itu kita koreksi diri, jangan-jangan dalam doa kita belum sempat terucap nyuwun marang Gusti Allah. Menika selajengipun niku masalah takdir, mulai saking niki wau wa alam annal ummah lawis samaat dan seterusnya. Riyen nalikanipun bahas hadis ingkang nomor gangsal. Waduh, apa nih kita nomor 5 niku ya. Sadurunge corona piye berarti. Petang tahun kebungkur ya. Niku pun nanti kita bahas masalah takdir ini lebih detail karena wonten hadis kok gangsal nomor 6. Hadis nomor 6 menika bahkan dari awal sampai akhir bicara tentang takdir niku nggih. Nah, mula wonten mriki kita ambali malih tetapi mbok menawi secara lebih ringkes kemawon bahwa memang tidak ada satupun kejadian di muka bumi ini ya, kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, kula dereng dangu nyimak pengaosanipun Gus Bahak menarik beliau berbicara tentang takdir. Itu nek beliau nek ngendikan ngeten. Nek bicara takdir kuwi anu wae perkara-perkara sing wis kelewat. Nek perkara sing arep teko aja ngomong takdir sik. Sebab nek sing arep teko awake dhewe wis ngomong takdir, engko ndak wis lemes dhisik. Lagi arep tes ujian. Alah aku iki ketok ora potongan lulus pancen. Wah, yo wis. Dadi nglopro tenan. Padahal nek secara ilmu psikologi apa yang menjadi kepercayaan kita biasanya akan terwujud. Pas kalian dawuhipun Gusti Allah dalam hadis qudsi, ana inda dzanni abdi bi. Aku kuwi tergantung persangkaane hambaku terhadapku. Nek yakin tak cukup. Nek urung-urung ketoke kok wis ora semangat, ya wis pancen dhewe ora potongan semangat berarti gitu. Jadi kalau takdir ini sesuatu yang sudah lewat saja. Nah, mbok menawi kemudian timbul pertanyaan nih, sebab kalau kan wonten kata-kata rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, napa jenengane pena sudah diangkat. Nek cara wong nulis ngoten napa niki kan istilahnya nek cara wong nulis ngoten nggih, pulpene wis tak angkat, wa jaffatis suhuf, lembarane wis garing. Maksudnya niku kan riyen kan agamane nggih napa jenengane mansi nggih. Nah, sama saya itu Pak Wesar Auso, printer ya saudara saya ini.
Jadi ki pena wis angkat, lembaran-lembaran wis garing. Nah, biasanya pun pertanyaan yang muncul adalah, nek ngono apakah takdir itu tidak bisa diganti? Rian nanti kita bahas ya. Sebelum kita menjawab apakah takdir itu bisa diganti atau tidak, pertama perlu kita yakini rumiyin bilih sing ditentokke Gusti Allah kanggo awake dhewe kuwi mesti sing paling apik. Dadi nek pun yakin ngoten ora perlu mikir iso diganti apa ora. Lah ngapain kok ganti? Nopo kok upamane mawon nggih kita saumpame kok bisnis atau kepengin duit akeh, kepengin sugih, kepengin sukses secara materi, tapi kok Gusti Allah mboten paring ijabah terhadap doa-doa kita, terhadap usaha kita. Nah, keyakinan kita adalah sebab Allah lebih tahu mana yang paling tepat untuk kita. Nek kaya kowe kuwi digawe sugih saiki malah bahaya. Nah, kira-kira ngoten lho, Men. Engkau malah sombong mungkin, engkau malah bakhil, engkau malah nopo, sik ditahan sik karo keimananmu rada apik sik. Nah, usuk noko 70 tahun kas. Nah, nek sik seperti itu, memang takdir itu. Jadi aneh kaya wau sing kula contohke kesekot bal wau. Mungkin contohnya ora sing kesekot bal. Pamane awake dhewe mlaku liwat dalan, delalah kok kita paku pamane. Biasanya nek kita paku kan terus anu nggih. Ini loro, apa sebenarnya metu berkae, wah perih ngoten nggih. Nah, daripada kita mikir menek-menek wong sing do, iki sapa to nduk aku kok yo sak nggon. Ora ngerti jenenge lewat ngalor ngidul dan sebagainya. Daripada seperti itu kita kan saged mikir, ya Allah, sing liwat dalan iki mu nek wong 100 yo ono. Nek saben-saben wong kuwi sikile loro berarti tungkak 200 yo sing lewat kene iki mau. Tapi nopo kok sing sedengan pilih kok sikil kula. Sing jenengan pilih ngidak aku ning kono kuwi mau bocah-bocah pelayon niku lho ora ono sing ngidak. Kok jenengan pilih tungkak kula niki nopo Gusti Allah? Saged mboten diganti niki takdire. Nah, daripada begitu kan kita berpikir, ya Allah, barangkali ada sesuatu yang ingin Allah sampaikan kepada kita. Oh, mungkin sikilku roto arang-arang mlaku yang masjid umpamane ngoten. Nah, akhirnya jadi bagus bagi kita. Mungkin ugi kados sedaya lah napa kecopetan umpamane kita lagi tanggal 1 numpak bis. Nek tanggal 1 biasanya apa? Gajian. Tapi nek wong mriki kita gajian berarti no tanggal 1. Tanggal 1 bar gajian, aduh angen-angene wis akin niku kok sing semene anakku kok opo, sing semene anakku anakku tak sak rono sing tuwa sate sing beli sing mampir opo sih sepertinya. Lah kok ndelok dicoba. Ya kurang ya ono gitu. Lah nek kita mikir-mikir, ya Allah, sak bis ki nek wong 50 yo muncul. Gitu. Nek Gusti Allah mersake sing dicopet kan iso ngene kae. Ngene kae wong kabeh sak bis juga sian kabeh gitu. Apa menika rektor kae sing rada akeh duwite. Kok Gusti Allah milih kantong awake dhewe sing dirogoh daripada kita ngono-ngono coba kurang ajar ngoten nggih. Lah nek copet niku sak ngerti kula kabeh pancen kurang ajar. Nek copet saleh nggih mangkat pengajian gitu. Ora sedenyopet enggak saleh gitu. Daripada kita menyalahkan seperti itu, ya Allah, ada apa ini? Kok kula sing dipilih kecopetan sak bis iki. Nah, di sini akhirnya akan menjadi positif buat kita. Akhirnya jadi pikiran bisa tidak merubah takdir, jadi kita hilangkan saja. Memang mesti Gusti Allah bermaksud. Dan nonton akhirnya itu. Nah, nek cara surat Al-Baqarah niku wonten ayat
wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Niku sakwalipun nggih. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum. Mungkin kowe ora seneng suwi-suwi padahal kuwi apik kanggo kowe. Napa to dadak lara barang? Nah, pokoknya ngoten. Oh, sebab justru ngen awake dhewe eling nek awak kuwi kudu istirahat. Pokoknya ngoten. Napa to dadak lara barang? Oh, ngen sadar nek olahraga kuwi penting. Aja lemu-lemu. Ngandani sapa iki? Aku ora rumangsa. Napa to kok gawe lara? Oh mungkin ya kurang istirahat bisa jadi. Oh mungkin makanannya tidak dijaga dan sebagainya. Itu semua adalah Allah punya maksud. Nah, maksudipun wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum. Mungkin awake dhewe ngarep-arep suwi-suwi padahal itu ora apik kanggo awake dhewe. Nah, mila menawi kita pirsani ayat niki nggih, jadi kita yakin bahwa rencana Allah itu pasti lebih baik dibandingkan rencana kita. Iku. Nah, nek wangsul dengan sing wau sing A nggih, apakah takdir itu bisa diubah? Nggih, nek berbicara masalah saged diubah napa mboten, niku tentu Gusti Allah Maha Kuasa terhadap segala sesuatu. Ke surat Ar-Ra'd menika Gusti Allah dawuh yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah berhak menghapus mana-mana saja yang dikehendaki dan Allah berhak netepake pundi-pundi ingkang dipun kersakaken wa indahu ummul kitab. Toh catetane kabeh diklumpukke ning gone Gusti Allah. Dadi ambok mau wis diangkat bolpene wis garing, lha nek Gusti Allah ngersake jiwo tim yo kersane Gusti Allah terserah. Oh, ganti wae iki. Mula Sayyidina Umar bin Khattab niku ngendikan pripun? Ya Allah, kalau memang takdirku turun hari ini, gantilah takdir burukku menjadi takdir baik. Ngoten. Sadurunge kedadean. Nek kedadean beliau nito. Tapi sadurunge kedadean. Nah, mula Kanjeng Nabi nggih dawuh sing jenengane takdir karo donga kuwi balapan ning langit. Mula kembali ke doa tadi. Leres nek Kanjeng Nabi dawuh ad-du'a usilahul mukmin. Donga kuwi senjatane wong beriman. Nah, ngoten ya. Jadi masalah saged dirubah apa mboten nek Gusti Allah ngersake nggih saged mawon. Terus sing B, nah sing penting kita yakini bahwa rencana Allah menika adalah yang paling baik. Nah, sing ketiga menika fokus kita sebagai manusia menika bukan pada hasilnya, tetapi kita fokus pada usahanya, ikhtiarnya. Sebab niku sing penting diganjar dibiji Gusti Allah niku. Podo-podo wong kuwi pamane bocah nggih siswa podo-podo bijine 100 mungkin usahanya beda-beda. Bahkan bisa jadi sing bijine swidak niku usaha ikhtiare lebih diridhoi dening Gusti Allah timbang sing entuk 100 tapi nyontek ora jujur. Umpamane gampangane ngoten. Jadi kita lebih baik fokus kepada ikhtiar kita. Memang itulah yang ditugaskan dan itulah yang nanti akan kita dapatkan pahalanya, khususnya pahala di akhirat. Nego. Nah, mula nek yen surat At-Thalaq niki disebutaken wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Sing sapa wonge tawakal, pasrah marang Gusti Allah. Pasrah tawakal iku pasrah sak bibaripun ikhtiar. Sak bibaripun usaha fa huwa hasbuh mongko wis rampung tugase. Wis cukup. Jadi ini nek cah ajeng usian mau nggih. Dia sudah belajar maksimal, akhirnya betul-betul sampai jam 7 bel berbunyi, mulai ujian, wis titik sampai di situ usahanya sudah selesai. Wis cukup. Nah, mengke tugasnya Gusti Allah
innallaha balighu amrihi. Sak temene Gusti Allah engko sing bakal ngrampungi urusane. Arep dikei biji pira lulus utawa ora, nggih, niku mungkin Gusti Allah. Pancen ngeten nggih, niki nek bicara pengalaman. Kadang-kadang awake dhewe niku nek bicara masalah takdir, janiki wis penak-penak bae. Awake dhewe tok takdir sing ora apik menurut pandangan kita niku jane wis napa-napa wae atine. Ning sing sok marake ora kuat kuwi komentare wong-wong. Leres napa leres? Allah kowe nek usahane mengko kuliah sepuro-sepuro yo ora gawean terus beli. Nah, jane awake dhewe iki santai-santai mawon. Iku lah wong iki yo dadak komentar mboten senengane. Nah niku ujian dari kesabaran di situ nggih. Lah kowe iki sepuro iki akhire ora dadi to. Karo kowe mau nyalon kae, lah dhewe usahane untuk nek piro nek padahal kita ini wis usaha, wis ridho, sudah selesai. Biar nanti Allah yang menilai. Nah ini baca dia, menungso niku yo warna-warna gitu. Balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Masyaallah. Allah sudah jadikan untuk segala sesuatu qadra, ana ukurane. Wis Gusti Allah sing ngatur niku nggih. Pancen ukuranmu semono kuwi. Pancen ukuranmu prasmanan, jipuk dhewe silakan. Ukuranmu pun monggo disekecake, pancen dipaske mawon, mboten nek cara tawa-tawa niku. Ya memang segitu. Semuanya Allah memahami mana yang paling pas untuk kita. Nah, terakhir menika dengan bagian tambahan saking hadis nggih. Terus nasihat-nasihat menika termasuk supados kita imut marang Gusti Allah ketika kita dalam keadaan senang menerima kenikmatan, maka Allah akan mengingat kita juga saat kita sedang bersedih. Nah, dulu penyimpangan umat-umat terdahulu niku nalikane do sedih njaluk tulung karo Nabi yang didongake, tapi begitu menerima kenikmatan kemudian lupa kepada Allah. Akhirnya malah dadi do kufur, do mboten purut bersyukur, akhirnya malah do lali dalam beribadah, akhirnya dibinasakan dening Gusti Allah. Nauzubillah. Maka rumusnya niki ketika kita menerima nikmat yang penting bersyukur. Syukur niku mboten kudu ditambahi an nggih. Syukuran. Syukur, ngono wae sing penting nggih. Bentuknya syukuran, nah terserah nih. Kadang-kadang acaranya syukuran tapi isinya maksiat, itu kadang-kadang itu. Nah, mari yang penting bersyukur. Nah, mulai selanjutnya, nah niki kandungan dari sifat sabar ini luar biasa, nih. Sabar itu kunci dari semua kesuksesan dunia maupun di akhirat, nih. Jadi fa'inna nasra ma'as sabri. Jadi sabar. Mulu sabar itu mungkin cabangnya kata sangat sabar nalikane mentaati aturan Allah, sabar nalikane ngedoi larangan-larangan Gusti Allah, sabar nalikane ngadepi cobaan saking Gusti Allah, sabar nalikane berdakwah mengajarkan Islam kepada orang lain. Menika semua, okay, semua kesabaran itu masuk di dalam setiap amal-amal soleh kita. Okay. Lan saben-saben cobaan ada jalan keluar, saben-saben kesulitan ada kemudahan. Niki persis kalian di surat Al-Nasrah, Al-Insyirah, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Saat temene bersama kesulitan itu pasti ada kemudahan, dan sesungguhnya sesudah kesulitan ada kemudahan. Niki malah aslinya mungkin artinya mboten sangang sesudah jane. Sebab kesulitan karo kemudahan niku le medul asline bareng. Ngoten lho. Dadi mboten kok rekoso sik suwe bar niku terus kok dadi gampang, mboten. Aslinya dengan diturunkannya kesulitan untuk kita, maka di sisi lain sebenarnya Allah sedang membuka pahala untuk kita juga.
Pokoknya gampangannya masalah nitak paku wae. Napa kok digawe nitak paku supaya kowe istighfar. Nah, saat itu juga. Napa kok kowe digawe loro supaya muhasabah. Nah, napa kok kowe kecopetan supaya sregep sedekah. Jadi saat itu juga ketika kesulitan itu turun, kemudahan sebenarnya turun bersama-sama. Nah, maka menikah insyaallah pesan saking Gusti Allah yang akan diperkuat oleh Rasulullah, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Nah, mekaten kula kinten para jamaah sekalian, kandungan saking hadis ke-19 saking Arba'in Nawawiyah. Kula kinten mekaten ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun kagem kita sedaya, menawi wonten ingkang khilaf, ingkang salah, kawula nyuwun pangapunten sakatahipun. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.